Al-Quran dene badhe dipun wasaken kalian Ananda Dika Kurniawan sasana wasana kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa min zawjaha وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا تَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَهُمْ إِلَى أَمْوَالِكُمْ إِنَّهُ كَانَ حُبًّا كبيرًا صدق الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ing acara ingkang engko sekawan nggih punika pasrah pengantin saking duta pengantin kagung sasana wasana kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudilla lah. ومن يضلل فلا هادي له
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Ingkang kula hormati para sepuh, bini sepuh, aji sepuh, para alim ulama, para kiai, para asatid ingkang kinurmatan lan ingkang kawula hormati, panjenenganipun amangku gati Bapak Juwarto saha Ibu ingkang kawula hormati, tokoh pemerintahan, Bapak Kepala Desa, Bapak RW, Bapak RT saha saandhahipun, lan ingkang kawula hormati para taruna muda, kakung dalah putri ingkang kinurmatan, lan ingkang kawula hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat Majelis Walimatul Urus ingkang kinurmatan. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ing siang enjang punika kita sedaya saged pinanggihan kanthi keadaan sehat wal afiah zahiran wa batiran, boten wonten alar puno alangan punapa kita sedaya saged bermuajahah bermusafakah kanthi keadaan sehat selamat, saged rawuh wonten dalemipun balewismanipun Bapak Juwarto sak keluarga ageng. Kanthi punika kita sareng-sareng ikrar kanthi wausan tahmid kaula dherekaken alhamdulillahirabbil alamin. Selawat sinaringan salam kita sareng-sareng sanjungaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya kaaku dados umatipun langkung-langkung benjang ing yaumil mahsyar kita sedaya pikantuk pertolonganipun kanthi syafaatul uzma kanthi mahabbah ikrar selawat bikaulina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dumateng para bapak, para ibu, sepuh, aji sepuh ingkang dan kinurmatan, nuwun ing mriki kawula minangka duta saking panjenenganipun Bapak Muhammad Salim saha keluarga saking tlatah Desa Sukamaju, Jalan Girimoyo. Engkang sepindah nggih menika sowan kanthi atur kawula aturaken dhateng panjenenganipun Bapak Juwarto kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing salajengipun kawula minangka talang atur saking Bapak Salim saking tlatah unit 8 saperlu ngaturaken bulan utawa dinten ingkang sampun kepengker Bapak Salim sampun ngaturaken rembak sepuh ingkang isi rembakipun nggih punika Bapak Salim kepingin ngeraketaken talining persederekan kalian panjenenganipun Bapak Juwarto sak keluarga kanthi putra putrinipun Bapak Juwarto ingkang asma nggih punika
putra putri menika Dian Utami ingkang dipun dhawuhaken kalian putra jaleripun Bapak Salim nggih punika Mas Muhammad Latif Maksum. Rene sampun dumugi titi wanci kangge nglampahi ijab kabul pramila kula saha pengomjong andherekaken dateng Bapak Salim saha keluarga ageng anggenipun sowan dateng panjenenganipun Bapak Juwarto sakeluarga ageng Bapak Salim uga mboten saged mbeta bebono utawa oleh-oleh ingkang edipeni anamung sekedhik wonten jajan kangge tambahing tali asih ngraketaken persederekan mugi-mugi sedaya kala wau ndadosaken bingahing manah dhateng Bapak Juwarto sakeluargi uga mboten saged merantasi punapa ingkang dados gelar hajatipun Bapak Juwarto. Para rawuh, para sepuh, aji sepuh ingkang dari kehormatan anamung sampun dumugi titi wancinipun ijab kabul pramila kawula minangka dados sulih atur saking Bapak Salim amasrahaken dhateng putranipun masrahaken putranipun Bapak Muhammad Salim ingkang asma Muhammad Latif Maksum ingkang supados ka ijab kabulaken dhateng putra putrinipun Bapak Juwarto ingkang asma Dian Utami. Mugi-mugi saksampunipun ka ijab kabulaken dipun dadosaken keluarga ingkang bahagia ingkang sakinah mawadah warohmah. Tentunipun kanthi dorongan doa restu saking para rawuh bapak-bapak para ibu sedaya. Amin ya rabbal alamin. Mekaten para sepuh aji sepuh ingkang kula hormati ingkang saged kawula aturaken menggah pasrah calon pengantin kathah lepat anggen kawula matur kawula nyun sih agunge pangudul pangersami dumateng para rawuh sedaya. Kawula cekapi akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para lenggah sedaya kinurmaten. Matur nuwun atur saking duta pengantin kakung ingkang sampun dipun aturaken kanthi tatas titis lan tetes lan minggahing acara ingkang engko gangsal nggih punika antur penampi pengantin kakung ingkang dipun sampaiaken kalian Bapak Juwarto utawi ingkang makili nggih punika Bapak Sunardi Sasono Wasono kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da amma ba'd. Wonten arsanipun para alim ulama Bapak Kiai Haji Dalai Ibu Hajah ingkang tansah kula hormati wonten asanipun bapak tokoh masyarakat
Bapak Ketua RW Jalan Imam Bonjol, Bapak Ketua RT ingkang rawuh wonten ing majelis menika, ingkang boten sagetipun sebat setunggalan setunggalipun, sedaya ingkang tansah kula hormati, wabil khusus dumateng Romo Kiai Rozikin saking Timpeh Sumatera Barat ingkang tansah kula hormati, ugi dumateng Bapak petugas pencatat nikah, Bapak pengulu KUA Kecamatan Rimba Bujang inggih menika Bapak Hasanuddin. Mboten kesupe wonten ing kesempatan menika inggih menika Bapak calon besan Bapak Muhammad Salim saking desa Sukomaju dalah pengombyong calon pengantin ingkang tansah kula hormati. Wonten ing kesempatan menika monggo kita sarang-sarang tansah manjataken puji syukur. Alhamdulillah wonten asanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa kula lan panjenengan sami wonten ing kesempatan menika, wonten ing wekdal menika tasih kaparingan taufik serta hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita sedaya wonten ing kesempatan menika tasih dipun paringi nikmat dening Allah Subhanahu wa taala. Antasun nikmat menika dipun paringi umur panjang, kesehatan, kesempatan saha sanes-sanesipun. Mila saking menika raos syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo sarang-sarang kita ikraraken kanthi lisan, kanthi ucapan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang salajengipun shalawat ugi salam mboten kesupe. Monggo sarang-sarang kita sedaya dipun kintunaken, dipun aturaken dumateng junjungan kita inggih menika Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kanthi kita sedaya ngatah-atahaken mau shalawat. Mugi-mugi kita sedaya dipun angkeni umatipun ingkang taat lan sak mangkanipun angsal syafaat utai pertolongan Nabi Muhammad fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak-bapak, para bini sepuh, adi sepuh, langkung-langkung dumateng Bapak calon besan inggih menika Bapak Muhammad Salim sakeluarga dalah rombongan utawi pengombyong ingkang tansah kula hormati. Ing mriki kala jejer utawi ngadeg wonten asipun panjenengan sami kajibah nampi menapa ingkang dados aturipun inggih menika Bapak Salim kalawau utawi ingkang mewakili. Dene ingkang sepindah saking Bapak Salim maturaken salam kula jawab wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun ing saat menika Bapak Salim kejawi pasrah calon temanten inggih menika putranipun ingkang nami Muhammad Latif Maksum inggih menika silaturahim. Mugi-mugi ya silaturahmi utawi silaturahmi Bapak Salim dalah pinisepuh rombongan saking desa Sukamaju angsal keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun dumateng bapak so ibu-ibu para pinisepuh ingkang tansah kula hormati. Ingkang salajengipun dene napa ingkang dipun aturaken Bapak Salim kula wau utawi ingkang mewakili leres bilih wekdal-wekdal ingkang sampun kapengker kawula kalian Bapak Salim wonten ing enjang menika putra-putrinipun
jenimeniko badhe nglaksanaken abdu nikah utawi ijab kabul utawi akad nikah. Mila saking menika kula nyuwun dumateng para bapak, para ibu. Nyuwun doa restunipun mugi-mugi ya putri kawula ingkang badhe nglaksani ijab kabul kalian putranipun Bapak Salim tansah dipun paringi rahayu wilujeng mboten manggi alangan satunggal punapa. Ingkang salajengipun dene sederengipun akad nikah utawi ijab kabul dipun laksanaken Bapak Muhammad Salim kolawo utawi ingkang mewakili pasrah dumateng kawula kapure nikahaken putranipun ingkang nami Muhammad Latif Maksum kalian putri kawula ingkang nami Dian Utami. Insyaallah sekedap malih badhe kita laksanakan akad nikah utawi ijab kabul. Mila saking menika sepindah malih nyuwun doa restunipun dumateng para bapak ugi para ibu-ibu. Mugi-mugi angin kawula badhe nglaksani menapa ingkang dados kewajibanipun tiang sepah nikahaken putrinipun tansah dipun paringi lancar mboten manggi alangan satunggal punapa. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun dumateng Bapak Muhammad Salim ingkang tansah kalormati. Sasampunipun putra kekalih nglaksani ijab kabul utawi akad nikah ingkang tentu kemawon sakmangkinipun badhe gesang wonten ing lingkungan masyarakat. Mila saking menika mbok bilih putri kawula Dian Utami ing mangkenipun berdomisili utawi manggen wonten ing unit 8 utawi desa Sukomaju. Kula pasrah dumateng Bapak Muhammad Salim dalapine sepuh ingkang wonten lingkungan unit 8. Monggo sarang-sarang putra kali dipun paringi bimbingan arahan saha petunjuk kagem gesang wonten ing masyarakat ingkang intinipun inggih menika dadosa keluarga ingkang bahagia sakinah mawaddah warahmah angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun saking Bapak Muhammad Salim kejawi pasrah dumateng putranipun inggih menika pasrah kula wau ingkang arupi mboten saged kula sebataken mestinipun buah tangan ngoten iki. Mila saking menika pasrah menapa kemawon ingkang terutami menika putranipun ugi buah tanganipun kalau tampi kanthi asta kali kanthi renanipun panggali. Mugi-mugi menapa ingkang dipun pasrahaken terutami putranipun menika amanah dumateng kala sekeluarga dalah pinisepuh ingkang wonten lingkungan meniki kaparang paringi bimbingan saha arahan. Dumateng para bapak, para rawuh sedaya ingkang tansah kula hormati. Sepindah malih kula nyuwun doa restunipun dumateng bapak saha ibu. Anggen kula badhe nglaksanaken menapa ingkang dados kewajiban tiang sepah menika ngijabaken utawi nikah putrinipun Dian Utami tansah leres-leres dipun ijabahi utawi dipun kobolaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang terakhir kupat sayuripun santen sedaya lepat nyuwun dipun ngapunten. Akhiru kalam ihdinas siratal mustaqim wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.